Truk aja tenanan paling nganteng men. Yo. Ayo jamingan kowe. Wah. Hei. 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 Wah, edan. Bop. Wah, butane iki sro. Perang kudune nyokot kok iki ngemut. Wis dadi gluprut kabeh ndasku. Ha untung ming ndase ora sak awake. Sowan ya, Truk. Ah, matur nuwun. Wah, tak kendangi kok ya iso mernah gendirane Petruk. Mernah wae kok. Aku mbiyen ki nek jaman melu ketoprak ning dusunku ki sok aku didapuk dadi Janaka. Weh. Elak. Kan Ndara Abimanyu wis rene kae, Kang. Heeh, wis dinteni kok ya. Iya. Ndara Abimanyu adine sing nyaron Udu. Beda kok ya ora iki Abimanyu Tanjung Anom. Ayo di anu to piye disambut dengan tembang. Oh ya. Sarawuhipun Ndara Abimanyu kula ngaturaken sewu lepat Agung Pangaksami Ndara. Mbak pilih keladuk anggen kula kalian adik kula loro gegojekan nggih Ndara. Gong. Kae bocahmu loro darep nendi? Arep nginep kayake kae wis men. Njaluk kopi ya Truk aja sumelang ora kae. Oh ae. Wediku ngono terus minggat ora bali-bali. Monggo demung kosong saron blong kabeh. Ha sisan kempul kabeh wis ora sanggup aku. Tak gameli tak dung i. Ingel. Nyadeng tetukan Ndara. Mbok pilih wontenipun ingkang ati pun ala gareng keladuk ngen gegojekan kula nyuwun pangapunten. Nggih semanten ugi kula nyuwun pangapunten Ndara. Semanten ugi kula nyuwun pangapunten nggih Gus. Iya nala garing Petruk apa dene Bagong ora ndadekake suwijining perkara. Alhamdulillah ora duka. Ya mung nak jaluk aja keladuk nggonmu gegojekan. Nggih, niki pun paripurna kok Ndara. Tak kira ora bakal paripurna nggonmu gegojekan yen to aku ora prapta rene. Mboten. Kula niku ngrumangsani. Wong nek gegojekan kira kena keladuk. Mangka niki kahanane bapak nembe mboten enten ngomah Ndara. Nek nganti niki mengke bapak kesuwen le lunga, le minggat. Monggo nuwun sewu bapak niku nek omah nek lunga saka omah niku ora tau gek jeneng pamit ninggali layang karo anak. Mbok pira-pira ninggal surat wasiat sik. Mbok menawa lungane arep modar ya, Truk. Ora ah. Aku karo wong tuwa kira kaya ngono kuwi. Lah mbok menawa wong pekarangan Jembare ora jamak. Kae sing kidul UNJ kae. Kae wis dinyang karo investor lho kae 2 miliar ora dineh. Bapak ki can rada ngeyel kok, Truk. Wis men. Wedhus loro didol kabeh. Mbok menawa yo arep nggo sangule minggat iki. Mbok menawa. Wedhuse payu dituku Kasidin to, Kang. Jan wis ora nyadong dukan Ndara. Nolo garing. Kula Petruk. Kula Ndara.
Apa dene Bagong? Kula wonten dawuh. Aja kesuwen, satane aja kladuk wani kurang deduga. Anggonmu padha gojekan mergo iki wancine dudu wanci baen-baen. Nggih, kula ngertos. Badhe nganti dateng pundi? Napa ajeng dikanthi teng Samas? Ora sah adu-adu. Wulan kono wae. Lah mbok menawa arep bernyanyi berdendang dhuwur kono ya ana kok. Ayo wektu dina sak mengko ndak kanthi tumujune ngarga imawat merga saka rasa pangrasaku sartane miturut sasmitaning dhewe kang tak tampa wong atuwamu mapan ning ngarga imawat nala garing Petra wadene Bagong Permarane mangaswamya ngambrang Ong kate karenaning kaswase yaneng marga malagung tumiring sang ganta pastrat maja long-long lalu angulati surya mangrang sang wayah Ayo ya budal ya terus. Ayo. Jurakane wis nganti kok ya. Ayo wis dijak ya wis. Aja nganti kang padha keritutna sak laku jantraku nala garing Petra Upadene. Nggih, kula tiraken. Mulat mara sang bagus sumundara kang kamanungsan. Kang. Ayo. Ati karonaning kas yaneng marga hemalayatku miring sang kanta wastrat maja
lang lalu hangu ladi Surya mangrengseng wayahe umyung swara waryan sarawipun madu Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ndrawati pun Sri Bathara Kresna ngaturaken pudya pangesta Kanjeng Koko Prabu ya jagat pangesungkara Kresna ya siap diatur pudya pangasta ana ngarsanipun Kakang wis tak tampa gawe bombong atinipun Kakang Mandura inggih sumangga pangamak Bajra tindahipun sajak nggadahi raos tuwin sloga ingkang beneh lan adat ingkang padatan wonten wigatos menapa Kresna wonten dawuh cekak waehipun Kakang anggonku matur sak mengko supaya gampang tinampa dening Yayi Prabu Ndrawati nggih pangerti yo sanyatane suwanipun Kakang iki ora kok saka negara Mandura tumuju negara Ndrawati babar pisan ora nanging nalika semana aku katimbalan sono ngursani Yayi Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Inggih. Ingkang ora ana liya wigatipun Kakang ditareni sartane disuwuni pamrayoga dening Yayi Prabu Jogobisana. Ingkang ora ana liya wigati babagan Kadang Pandhawa ingkang padha ndegayuhan. Ingkang ora suwe meneh bakal miwiti mbangun Candhi Satarengga. Kresna pun Kakang duweni pamrayoga ana ngersani Yayi Prabu Duryudana lan Marasata Kurawa nanging mung dimentahke kaya-kaya pun Kakang iki ora ana ajine sartane ora ana gunane luwih-luwih sapungkuripun Kakang saka kraton negara ing Astina malah aku nyumurupi lan aku ngerti dhewe lan pun Kakang uga mrepeki dhewe ana dutaning Nalendra Ngastina ya sing dadi serayane wong-wong Ngastina ingkang ora kejaba Nalendra ing terang bulan jagat sing jejuluk Prabu Sakra Sangkara malah aku uga ngerti ana pendhita tuwa Kresna kula kang saka kuwi gandeng kahanan kaya mangkene anane serayane wong Ngastina ingkang duweni lekas sartane gegayuhan kepengin mateni sartane gawe ringking para Pandhawa mula kang saka kuwi Kresna Siadi Ndrawati tak jaluk sing ati-ati aja ngasilena ing kaprayitnan Kresna gunjang kancing langit ngelap-lap katon lir genjang ing alis risang paweh gandrung dereng kantos paripun sami Balwasara samangke nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna saged nampi pangandikanipun nata malih Sang Prabu Baladewa kedadaking sumula saking Dirgantara nenggih praptaning Sang Hyang Kaneka putra Pindawane karo kagat nata Ndrawati wae dange suarane kaya blek linali saya ngatriya triyas mara marang risang kadirate arate ratu ratune wangsa kara kembang
kembang jaya kusumase merengka wula satedhak paduka Iwang Pikulun kaneka putra ingkang wayah punata Ndrawati kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pikulun awrengencang larudaya Pak Pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe ya Gulapnata Ndrawati Prabu Bathara Kresna ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana ya nggih pareng maestu paduka badhe kula cancang pucing weni dumaweng wijang Keting Pradaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayawanan Pikulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pikulun ya wayah ulun sapa iki menika ingkang wayah ing Mandura pun Baladewa ya wayah ulun sapa Baladewa wah jan kok ya ulun ki lalos niku napa lali Baladewa ulun lali ha iya Baladewa ulun tambah biayat nangis ulun tambah nono sampun kula pundi Pikulun bekti kula kunjuk sapa iki kula ingkang wayah pun Sencaki Sencaki ya ulun tambah biayat nangis ulun tambah nono ha iya kula tampi wonten wigatos punapa Pikulun teka rawuh tedhak wonten negaring Ndrawati damel kagiat sotaning manahipun ingkang wayah pun Bathara Kresna ngene ya Kresna kados pundi wah jeneng kita kok nirake karo angandika ulun ya peh ngono rada peh mangkene yekti engkone panjenengan praton ing negara Dwaraka iki mboya saka kekarepan ulun pribadi nanging pancen panjenengan ulun sak mengko nampa dawuh ngaresaning Sang Hyang Manikmaya Sang Hyang Pramesti Bathara Guru iki ingkang mboya ana kejaba wigati panjenengan ulun kudu sowan nang ngarsa kita ing Ndrawati ingkang wigatine nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya nuwun sewu Iwang Pikulun Manikmaya dawuh paduka kine nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya badhe dipun menawaken ngene ya Kresna samengko ning Kayuwangan Suralaya ke Taman Dahuru samengko ning Kayuwangan Suralaya ke Taman Gara-gara kamangka dawuh Iwang Pikulun Manikmaya bisane Wali Nirmala Tamajati Jati Mahmulya waton tinunggan dening wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya Kresna walaidan walaidan Kresna lara apa to iki mau yen to Siadi Ndrawati ora nggunakake kaprayitnanmu mesti wae bakal katriwandan kanananing Prajanegara Ndrawati. Inggih Kaka Prabu. Lah iya. Ora pangling kuwi marak panjalmaning ratu Trangbulan jagat sing jeneng Prabu Sakra Sangkara. Oh, menika to. Ha iya. Wah, edan yen ora prayitna moduar tenan iki. Kula kinten babakan kawontenaning Nalindra Trangbulan jagat pun Prabu Sakra Sangkara mboten sah dipun penggalik. Lha piye? Sak mangke kula aturi ngatosaken dhumateng kawontenipun para Pandhawa. Ya, yen mangkono tak nganti sumusul para Pandhawa ana ngendi pawane? Wonten ing Harga Himawat Kala Prabu. Ya, tak dhereke Kresna.
gugek. Sak duli to aja slendro sik. Emel. Lancang. Ndhe bendara kok padha ora tanggap Sasmita. Aku kok sumelang. Ndara-ndaraku para Pandhawa sajak kaya-kaya nampa pacobaning dewa, sajak kaya-kaya kena Girigoda. Tunggu nang kene wae. Kakang Semar Badrana. Ya lungguh. Lungguh. Kakang Semar teka mapan ning Arga Himawan. Iya, Puntadewa iya. Raharja sowanmu. Pangestune Kakang Badranaya. Slamet sowan kura ana langan Swijapa. Ya syukur. Untung ora gaglak macan ning dalan. Kresna, slamet tekamu Kresna. Kakang Semar iya. Pamujine Kakang Semar Badranaya praptaku ora ana langan Swijapa. Iya. Glethuk. Glethuk sapa? Antil ora. Werkudara slamet Werkudara. Pangestune Dipol kakangku. Sowanku ora ana langan Swijapa. Iya, kok durang ngaturke bekti karo aku ki karepe piye? Kowe iki sing momong aku kok durang ngaturke bukti. Abimanyu slamet praptamu. Pamujine Siwa Semar sowanku ora langan Swijapa. Aku dadi rambutmu mbok ijo kaya suket ngono. Tren. Gareng padha Rarja. Slamet. Kowe karo wong tuwa kok sageleme dhewe. Sageleme dhewe ya ben. Kowe karo Bendara Jangkar. Karo Sinuwun Puntadewa kok mung pinta-pintu dewa. Murang tata. Wis ben. Kowe ora ngerti apa sing dadi karepku wis cangkemmu meneng kok. Ya wis. Kakang Semar ana wigati apa? Teka sak mengko. Mapan ing Arga Himawan Kakang Semar. Kamangka samestine Kakang Badranaya uga mangerteni marang lekase para Pandhawa. Nggone duweni gegayuhan kepingin bangun Candhi Saptarengga. Mungguh langsiting para Jawata bisa kelakon sampurna gegayuhane para Pandhawa lamun tinunggon sartane sinerayan dening Kakang Semar Badranaya. Kakang nggo apa aku ngewangi kowe? Nggo apa aku ngewangi kowe? Ora sudi aku ngewangi kowe. Kowe ora duwe rasa eling. Kowe padha ora duweni rasa mawas diri, rasa rumangsa ngruwangsani padha gak gablek. Kena ngopo Kakang Semar ngendika sing kaya mangkono? Tak jlentrehke sababe.
Ning kose kaya ana arep sing prapta mrene iki piye? Kocap kacahe to anggo semanten dereng paripurna. Ingkang sami mbal wacana. Anenggih wujuding Gandharwa gidrah-gidrah. Ingkang tansah neksae namung panjalmaning saturing Madura Sang Raden Arjuna. Kalaning jagat gawening para dewa. Dupeden pandeng dening Kyai Lurah Semar Badrana Badas daning wujud Hyang Arjuna eling dhateng sembanira. Wis jangkep sing padha rawuh mrene. Sinuwun Puntadewa. Kresna, Werkudara lan kabeh wae sing teka. Sik do gelem ngrungokke. Ngene. Kowe kuwi pengayomane para kawula saindenging Nuswantara sing dumadi saka suku, saka basa, saka tata cara werna-werna. Pinudi bisa manunggal tetunggalan kanggo gawe naleni para punden biyen. Tilar sabda kang unine bineka tunggal ika tanhana dharma mangruah. Wujude kuwi beda nanging rasane sing angel. Mula yen arep padha gampang kudu nganggo srana pancasara. Panca teges 5. Nang kene sara kuwi padhang, mula kudu landhep nanging menehi pepadhang. Dene apa kang disebut pancasara kuwi mau? Sepisan kengaran guna keng angka 2 arane Sudira, ping 3 Susila, ping 4 Nuraga, ping 5 Sambegana. Guna iku teges kapinteran, Sudira iku wani lan tanggung jawab, Susila iku bisa srawung marang sapa wae. Nuraga kuwi kekuwatan. Sambegana kuwi wicaksana. Ya kuwi sing bakal bisa gawe tentreming negaramu. Tak kira rasa oke-oke le Semar njlentrehke. Wong enom kuwi sok kala mangsani ngerdi omongi ming mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Bakune nek kowe arep tentrem negaramu ya cakno, lakonana sing wis tak omongke. Nek ora ya ora usah nggugu omongane Semar. Ora usah nganggep Semar iki dadi pamonge Pandhawa. Oh. Kakang Semar sing gedhe pangapurambu ya Kakang. Ngopo kowe? Lah kok terus kowe ngrangkul nglumpruk kaya ngono terus nggujeng kopekku. Sak geleme dhewe ngopo kowe nglumpruk ngono apa? Nyun pangapunten sakataing lepat kula. Luputmu apa? Krana sapangke kula wantun badhe mejahi dumateng Kakang Semar.
nalikanipun kula wujud yaksa samangke kula nampi dawuh saking salah sawijining pandhita ingkang ngeduga paring dawuh bilih kula kepingin waluya nirmala temajati keduga kedah mejahi dumateng pun Kakang Semar wis linggo kene aku tak neruske rembug mboten Kakang sak mangke kula nyuwun dipun pejahi kemawon wis ora ngono ora manut mah tak pateni monggo ora lungguh kene engko sik nek arep pengin tak pateni ya engko lungguh kene sumeplong rasaning para Pandhawa Kakang. Nggih, sik. Sapa Makprot ngono Pak Mang? Werkudara. Dudu aku. Aku Kakang. Ratu Ngentutan. Piye sinuwun Puntadewa piye? Gandeng wis sumeplong rasaning para Pandhawa sartane para Pandhawa wis padha ndodheng kaluputan. Puntadewa dhewe uga nyuwun mangapura ana ngersane Kakang Nayantaka. Gandeng wis padhang kahanane Kakang ayo tak kandhi sak mengko miwiti lekase para Pandhawa nggone bakal mbangun Candhi Saptarengga Kakang esuk mengke riyen. Kena ngapa kula mapan enten mriki merga sing sepisan ben para Pandhawa menika sadar. Sadaripun saged nggadahi rasa ndarbeni rasa rumangsa lir ngrumangsani. Aten iya. Ha iki ping pindhone. Kula kaya ngrasa lan kula ngerti nek sejatine enten durat maka sing memba wujude Sinuwun Ndarawati. Lan sak mangke ngasta wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Lah niki mung kantun sawijining perkara niki. Nek layang Kalimasada baline ora saka Sinuwun Kresna, tetep bakal diarani maling sing jeneng Sinuwun Kresna niku. Njaluk pamit Kakang. Pancen rikala semana Kaka Prabu Kresna rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada Kakang. Rikala semana aku ya wis dielingke marang Sadewa nanging ndak rasa aturing bocah nom ora bisa dipercaya. Lah ngono kuwi lho. Wong ki nek kulino nyepelekke karo sing luwih enom. Ya senajan to pengalaman kuwi menang sing tuwa. Ning nek bab kapinteran kuwi luwih unggul sing enom tinimbangane sing tuwa. Iya Kakang. Lho lah iya. Banjur kepiye yen to kanane kaya mangkene. Sinuwun Kresna ditutke, aja kere kok senengane ora.
makruk mining cakra baskara walah panus maning jajalanan ana wujuding menungsa ratatanan ingkang keduga memba wujuding nata Ndrawati ya aku Prabu Rara-Kresna. Wolah sikak. Wolah. Kresnane misa-misa. Bola-bali panjal maning jajalan. Kowe panjal maning mungsuh. Ayo. Layang Kalimosada tak jaluk. Ora panti-panti tak baleki yen durung gumlundhong mestakane nata Ndrawati. Di sini Wan Kresna. Walah, menungso ratatanan. Lah kok teko dadi wujuding Kresna pindha warna. Teko sak mengko dayane ampuhe kagila-gila. Minggir. Niki gawean kula niki. Mudar ora. Gareng Petra Bagong rene. Nggih. Aja mung tekan sepuluh kridamu panat. Salah. Ayo. Menang. Iya. Wong tuwa ora tau duwe pikiran resik. Amplope balekke. Iya. Balekke. Iya nyanya. Iya. Iya. Wis ana apa ora? Kene melok ngene. Iya. Keri.
Semar kenapa Kang? Sing ngethuk Mr. Bean. Mula ya iramane. Semelang mobile dilindes tank. Kakang Semar aja celemongan. Mboten celemongan menika. Mboten celemongan kula menika. Nek kelingan lelakone niku arep mangan roti siji dirubung laler. Monggo dipun wiwiti. Iya Kakang Semar. Ha nggih. Sakmenika sampun prapta wonten ngajenganing inggih menika Candhi Saptarengga ingkang samangke badhe dipun bangun. Iya, nggih. Monggo dipun wiwiti. Gandeng sedaya sarasana sampun cumawis para Pandhawa sampun sami nyekseni. Sinuwun. Ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat. Para Pandhawa. Kakang Semar midhangetake apa ora? Nggih kula krungu. Enten wong ngomong njeluki para Pandhawa. Pandhawa. Oh, apa budhi aku ping mulai. Tak diangurani mbali kowe kurang ajar karo wong tuwa. Nuwun sewu. Wonten suwanten nanging tanpa wujud panjenengan sinten takon karo aku. Ya aku iki wong atuwamu. Ya aku iki Prabu Pandhu. Nang apa aku mung wujud swara kaya ngene ya mergo aku iki wujud Prabawa. Aku iki mung perbawane Prabu Pandhu. Kowe tak omongi ya, tak omongi. Yen kowe arep kelakon kasembadan nggonmu mbangun Candhi Saptarengga. Ana syarate. Menika Kanjeng Rama Prabu Pandhu nyuwun syarat sarana. Ah iya ya. Lajeng syarat sarananipun menapa? Kudu ana sajene. Aku njaluk sajen bekakake Janaka. Kaca wonten dawu. Ora pangling to karo swara iki. Ah iya mboten. Coba wis padakno sapa? Pun kula serete wae. Wah! Lara apa to? Wujuding berkasaan sing arep nggiri kuda. Pripun iki Sinuwun Kresna? Prayogane ditutke. Ah nggih. Mang tenggo mriki riyen Sinuwun Puntadewa. Iya, Kakang. Wah, nek ora minggat cilaka iki yo. Jenggiwara mlayu-mlayu kena ngapa? Ketiwasan Penemban, ketiwasan piye? Wah, lah jebul anak Pandhawa si Gatotkaca.
Sing wau sonten pun gelut kalih kula niku lantip ra kira-kira. Lantip tegese Lantip sopir bis. Nggih lantip niku iso ngerti marang barang sing ora ketok lantip tegese piye. Nah mangke kula sumanggaken penemban minggir tak trajange dhewe. Semar Badranaya kowe menungsa ingkang murang tata keduga sak mengko bakal gawe srana patine Pandhawa sik kowe kok gawe-gawe kowe nek ngelehi mbok tuku mie ayam wae ora sarep reka-reka mangan Pandhawa ayo Badar ora Badar tak uyuhi kowe Kiai Semar teko ngomong sing kaya mangkono aku iki pendhita ampuh apa? Kowe jeleh dadi dewa apa piye? Kowe jeleh dadi dewa apa piye? Ayo. Salin, bali, adus, pakpung, gek bubuk penak. Ora sarep mangan Pandhawa, nek arep mangan mbok liyane wae. Isih ana bocah Sukerta liyane sing luwih enak mangane Pandhawa. Pandhawa iki kuru-kuru. Aku ora wae luwih Sukerta lemu-lemu, panganan luwih dagingi timbang Pandhawa. Ayo bali. Ora bali tak ruwat tenan kowe. Ampun Kyai Dalang. Wow. Ampun, Wa Semar ampun. Ayo bali. Ora bali tak ruwat. Napa pun wantun ngruwat. Ayo gawe putu sik. Wong arep ngruwat ki syaraté kudu duwe putu. Mongko aku urung duwe tak gawe sik. Anak bojo men dereng gadah. Cangkemmu ki ora. Ayo golek. Ayo bali. Bali. Ora bali tak uyuwi tenan iki. Yo, hati-hati. Sopo kae? Rejo. Rejo. Jeneng asline Reza ning gandeng angel nyeluke Rejo ngono. Kala kowe minggat to kowe. Njaluk pamit ya. Aduh. Wah, bedagalan. Aja kethek putih. Arep kadang bayu werekutur aku wedi aku. Hei! Biajian. Aku iya banget. Ayo ngafu saja.
Jaluk kabu ya Raden. Bali. Bali ora, bayi. Kowe arep wani karo aku. Ora. Arep wani karo aku. Ora. Arep wani. Ora. Bali. Salin. Wah, jan kok ngrekoso gimana. Mun ngapunten Raden. Bali. Inggih. Bali ora bali ketat. Iyun pamit. Saya akeh klilip sing padha tekan Indraprasta sebelah kemparat budi pamuwe. Bali, tak terke. Iya. Petro, Nggih. Ben. Hop. Werkudara aku ayo mana Werkudara. Aku ayo mana Werkudara. Wis menggat ngono. Wis disapu barat barang ora. Yes. Lagi iki semari so salto. Wancine wis paripurna. Kabeh padha slamet. Slamet ya Ndonga urung kok ora senengane kisra ora. Mun purna. Gatining carita. Tru, cengengesan guyu apa? Ha ya eneng wae. Wis setengah 5 truk selak kruyuk laler iki lare wis do metu ae. Matur sembah nuwun Ndara Werkudara. Pun sak piyantu kalih lekase para Pandhawa. Aku sing ngaturke panduwun ngursari dipol kakangku. Nggih. Pungkasane ngatur kula nyuwun pangapunten sedaya kaluputan kula. Wela. Jenggiwara iki. Sedaya kaluputan kula nyuwun pangapunten nggih Ndara. Yo Sempar. Kathah kladuke ngatur kurang deduga kula nyuwun mangapunten jernyatanipun menika babaring cariyos ringgit para sedalun atas. Elek apik kababar wonten mriki. Yo. Namung kados pundi carane anggenipun sami milah lan milih pramila sakmangke wonten pungkasing adicara ringgit purwa wonten kang nami golek menika tujuanipun goleki sing becik lan sing ora becik. Yo. Sekalian kula nyuwun pamit sak rombongan kula. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan warga lan dan murid sapi naring arayu wilujeng sambikala kecandak apa kang den uyak. Slamet to sing nanggap. Slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Petro wonten dawuh, Pak. Kowe kok malah nguring-nguring kakangmu iki.
Bonange gek ditabuh. Ngestaken dawuh, Pak. Goleke aja lali, matur nuwun. Pungkasing ngatur kula slamet sinanggep. Wis, ampun to niku. Nggih dibaleni nggih prayogi. Matur nuwun rahayu Kang Samya rahayu Kang Samya pinanggih cekap semanten atur kula. Salam budaya. Kono gak ditabuh.